iku Londo. Nah, iku nganu apa? Jawa. Ngat iku Jawa. Nah, iku tak nggo nambani wong. Ana lo jenenge tikuse tipe tikuse ku wild. Type chronic. Alur, nek sing putih Kuwi iku. apa jenenge kuwi? Penting. Iku tak Tikusku nggo. jenenge Siti. Iku suci banget sing putih tak nggo nambani wong loro. Masa iki Mak, iki ngomong iku saya tidak ngomong. Iku saya tidak ngomong kan iki. Jenenge Siti In, Siti Twe, Tri sampai Twe en Negentas. Ini kan Pak 92. Tikus jenenge. Iku genosida jenenge. Ora langsung kok. Yo malah kok sampai semono Wis ini Pak Dakir masak guys ya. Sing goreng kanan. Lah kancane ning kene jagongan wong ning gilirane. ya perlu tampung kan. Nasibmu Pak Dakir. Banyu